diceklani ya bingung. Enggak apa-apa diceklani. Oh, asik, asik. Ora lu boleh ngambil jagoan kene iki. Aduh. Boleh ngarep iki. Gimana kok kok ono? Sesuk ati lu dingin iki. Udune angel. Ya mau munggah tuh ndi modele situ ndi? Weh. Kan ngadi bingung. Kadang gelos gelas aku rarewel nyanding triramu si angel. Ketemu manung gie sedulur resih nang cerita sing dudule watu belah sing ana nang desa kali tengah Banjarnegara. Wis krungu mbok miki sedulur kabeh piye miki suara lotekan watu sing agi ditotoki nang bocah-bocah. Ana bocah papat sing nutoki watu, bocah telu sing jogeti, bocah siji. Lungan sekang omah dolan maring watu belah mung garep hiburan karo lotekan watu. Hiburan atau kletekan watune ora sepira hasuene ning munggaeh watu kuwe sing berjam-jam merga saking angele. Wis angel ya dhuwur watune lancip tur landep alias tajam. Kepengin ngerti kaya ngapa nang dhuwur watu belah sawise pada munggah. Tonton terus nang channel Narsimsel. Mana watu belah ge? Watu belah Banjarnegara kali tengah. Eh, halo ge. Eh, bahasa apa ge? Ah, di sini ge. Hei, ilang. Oh, shit. Batunya landep-landep, guys. Batunya landep-landep, bro. Kamu mau penting ini nang-nang ngising apa, kayak? Ala buseh. Makin manjat, gimana enak manjat. Tuh. Angel. Orang waktu segini sih, anak waktu ini kena kene. Nah, puncak ya. Puncak waktu bedah. Iya. Kali tengah. Banjarnegara. Kowe, aku batire mangkana kowe. Eh, ayo buk ayo. Kepalan. Jual pensil keton dah setop. Ya keton gue gue sih. Kau ditenungi kau eh. Kau itu macam apa? Hei, alah biar. Lalu priwe. Alah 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 alah. Ditenungi, ditenungi. Ini larang sing dalam bro. Dayo, segi munggah maring puncak. Bilang kayak apa? Selapa salah ngabang eneh. Ayo gue. Aduh. Aduh. Jan, goreng gawat aja sih geger dan si cilik bay, cilik-cilikan. Bismillah, bismillah ya bismillah. Ini mau kenakan wangel banget. Alhamdulillah, kisah puncak. Kisah puncak ya bro, ya, kisah puncak ya gue. Ya, kena puncak eh. Oh, dewe. Kayak butak. Weh. Jan. Kayak si Cici pada mengendi kae malah nyelempit. Ya, alah. Lah, cara jere getabuan pada-pada pusing ya mending tabuan bae ki mengene. Ora semono-ngono, Pang. Ora mung kono mudun maneh ora nasim. Ana salah siji kanca sing kepengin di syuting nang tengah watu, pencrit waktu. Tapi orawani suwe-suwe soalnya barate mantan gede. Makai kemana? Hei, puncak bro, puncak. Oh, keton kabeh pokan. Mudun maning. Makane di sak WC buan rokok. Kae malah nglepus bae kae ngisor kowe. Protein menek. Tak munggah, Bro. Buseh, buseh. Busu, busu, busu.
Cak. Urut yang munggah. Nampan-nampanian tancur. Ya, jelas wis. Iya, waktu belah ya. Sing jarak kanggo kafe wisata. Kafe urung. Urung ana danane. Iya kaya kuwe. Sisi sejak, mau kau maning? Esi dapat ceritane. Dia ceritanya nuker pada ngapa jalan mengene lah. Kawe susah toh ya jalan angel angel. Pusing ya, ini kan bapak ini kronisnya bisa kita. Murat. Ngapa mana kan ne? Ayo lah. Yang mana salah? Ya. Lanjut. Tak ada belas kan. Las aku rewel nyanding sliramu sing angel di tak gawe los girl. Las aku rewel nyanding sliramu sing angel di rampung kotekan, rampung seneng-seneng siki gari mikirna mudune sing angel banget. Ya watune lancip, landep. Ini melotok kapora gitu. Aduh, ratunya gue anjir ke minta kotek. Malah, lagi malah, bebat lu ditemu bangkok gitu. Aduh, lihat aku kupedek lah, aduh. Awas, kita kejat. Ya, ilah. Ya, jangan lu landep banget nanti, wati. Rombolan orang sih. Jos tapi jos, pertemuan. Oke. Diceklani ya bingung. Lah napa? Oke, asik, asik. Ora lu boleh kabeh jagoan kene iki. Aduh. Ora kene kabeh iki. Gimana kok ngono? Sesuk ning angel. Ya mau lu gantung di mudune situ ndi? Weh. Lah ngene bingung. Oke, ditinggal aku orteng ngodong. Malah gedangsal, gedengsel, malah orang mudun-mudun kaya sih. Ditelungi kan, malah golek di dalan. Ila kak, ina loha maha sobirin. Malah munggah maning. Yang di batunya kepenak gue jagong. Batunya kenapa gue jagong ya lah. Adem. Apa jatuhnya gue baik sih. Wis semana disit videone aja kelalen subscribe like lan komentare matur nuwun wis.